wis kandha aku wong desa tanpa bondo donya Joko mlarat wong tuamu bangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wanjine kowe didhauke karo priya bagus sing padha sugiye ora nyono lan ora nglegewa yen sliramu teka palakrama sengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan dianggap sepele sengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esok tempe sorene dadi dele tresnamu mong abang-abang lambe ayo lo ayo Wis ora takjak mesti kandhani swara ki ben ora serak nyampe bos aja kulino mangan teles-telesan lho ijeh hae mbok pangan swara ben ora serak aja nganti mangan barang sing teles-telesan mulane sampean nyanyilah suarane nglorok-nglorok tur meneh iki yo njaga awak to Mas lha pripun lanturan wis 7 sasi nganti kahanan kaya ngene kok senenganmu aja nganti mangan barang teles-telesan tenan iki Bos lho piye lah aku iku nek ngomong ki apa anane mau bengi sampean wis serak to nggih lah iya esuk mang rak wis tak omongi tulung dijaga siji patokane aja nganti mangan barang teles-telesan lagi ngerti iki aku Bos terus meneh aja nganti mangan barang sing mambu menyakan ora nek kowe ketoke ora tetep isih mbok lakoni kok lho lah aku mboten ora patek paham ora patek ero Bos lah iya lah wong mau begini wis tak omongi lho kelalen aku Bos lah iya berarti syarate swara ben ora serak siji njaga kesehatan bener sing nomor loro aja nganti mangan barang teles-telesan keng angka loro barang sing mambu minyak aja mbok pangan mumpung ketemu sampean neh Bos piye sampean we eling aku ya tak tekok mesisan sampean ngandakno nek jaga kesehatan aku tetep wis tak jaga iki Bos apik sing nomor loro karo nomor telu sirikan loro iki mau lho Bos apa Mas kok sanjange jenengan aja nganti mangan barang teles-telesan lah iya contone apa Bos kumkuman sarung aja mbok pangan apa Bos kumkuman celana aja mbok pangan nek mbok pangan ki ya suaramu dadi kaya ngono kuwi paham lah iso dadi sing barang teles-telesan iku mau siji kumkuman sarung nomor loro kumkuman celana sing paling bahaya iki malah siji apa Bos kumkuman kathoke bojomu aja pangan ibu lek guyu kok do geget iki tenan lho Bu iki tak
omongane dulur kula lanang niki nek mbok pangan Mas aduh tetep suaram kaya ngono iku terus Wong kene lho dungokno yen suaram ben ora glorok-glorok aja ngombe kumkuman sarong. lah Kumkuman celana. Sing paling bahaya kumkuman kathok. oh alah lho kok alah Lah tak dungokno tenan-tenan ya tegese anu barang sing teles-telesan ki sing kaya ngono kae lah Mas. Oh, nek nggih, iso nggih, ki dijaga mangan sing garing-garingan wae. Ya. Sego putih aja kei sayur. Pamrihe apa gorokan iki ben rada lega. Sing paling bahaya meneh iki nek malah kowe mangan barang sing mambu lenga ki aja ciriki sik. Kahanan kaya ngeten iki. iki lah yo gak entuk, Bos. Yo ora entuk. Mangan barang sing mambu lenga. Lenga aja nganti mbok pangan pokoke angger suaram serak. Iku lah yo marai serak. Ora entuk marai serak. Tenan. Iya, diomongi kok ngeyel. Engko ndang kaya kumkuman sarong. Ora. Kok kaya kumkuman Ora. celana. Tenan iki aja nganti pangan nek sing Engko mambu ndang lenga. kaya kumkuman kathok. Bos. Alah iki ora mbok dungokno nek aku ngomong. Tapi nek iki tenan, Bos. Iya, aku iki ketuamu lho, Le. Iya aku iki anak buah lho, Bos. Iki tenan yo. Lah mangkane. Berarti sirian sing ngarep mang mbok apusi aku. Tak go guyon. Kok guyon aku ben ra sepaneng Lah lho. Bos. iya. Ora entuk mangan kumkuman sarong. Kumkuman celana. Iya. Kumkuman kathok. Asemane. Malah mbok bolan-balane sakno ibu-ibu le gemujeng ki lho. Lah aku tau mangan iku kumkuman bayi bar didusi. Ngono ae. Iki lho Bos sing tenan nyata. Iki nyata. Aja nganti mangan sing mambu Lengo-lengonan. contone Bos. Kompor. Aja pangan. Gak Bos. Terus Melek minyak apa kuwi mambu lengo-lengonan. lengo. Kompor. Kompor mbok kon mangan iso aku mbok darani Sumanto piye. Lah aku mang dikabari bojomu jare kompormu mbok gadekno nggo tuku sepeda motor. Wong kok ana ae. Wis ora swara serak wong pancene dijolno beras kit wingi ya Mas. Iya, Bos. Kit bar bodo kae iki kanugrahan sowan. Kodanan aku Bos. Sowan nok nggone panjenengane ki sapa sing digawe. Ya Allah. Garo sing digawe. Ngene kok ketua iki sesuk keterangane piye nek kowe gak ro sing digawe. Aku malah bareng teko kene kelingan nalika ketoprak mustika aku tilek kanca-kanca ning mburi. Heeh. Maine nang ngene sing digawe mbok sapa gak paham aku. Iya aku mubeng rono lho. Ngantek keblasuk teko sendang. Iki sing digawe gawe sapa ya ora roh. Sing telepon aku Mbah Mantan. Mok telepon tok. Dadi sampean iki gak ra sing digawe. Ya Allah Mas ngene kok aja ngisi-ngisini aku iki ra mudeng tenan kok. Sing lanang asmane, Ya ora paham. sing wedok garwane. Ora paham. Ayo, ape ngisin-ngisino aku. Gak Bos. Sing ngabari aku ki Mbah Mantan Mbah Yono ya. Lho najane Mbah Yono mantan ngabari lah kudune kenalan karo sing digawe, Bos. Masa kowe teko-teko mangan segane kok mentolo, udut rokoke kok ya kalu, mangan krecek mbok remet mbok war sego. Kok wis ngadai gemblong karo tape. Sing digawe gak roh. Aku iki ketuamu lho, Mas. Aku iki anak buam lho, Bos. Aja ngisin-ngisini aku. Ora sini-sini piye kapan boyo sowan ning Timbrangan delalah iki tenan kasembadan Kelakon. lho sing digawe karo ayo Mangkel ae aku. Wong kok ngisin-ngisini wong. Mulane wong pancene mung telepon. Kowe tak omongi ya. Pak Yono Pak Yono le telepon Mbah iki Mantan. kapan ngono? Kapan? 2023. engko ndang Kon jadwal iki engko ndang gak iki Bos menok ya ta ora lebuk. lah iki 2020 Bos 2 tahun kepengin nekakno awake dhewe kuwi. lah iya Lah iya. lah sampean kok gak kenal karo sing digawe Lho ora apa-apa to. Lho. Piye sing digawe ya kudune kenal lah Bos sampean gak kenal Ora. Lho.
ngene iki lho aku greget tenan kok. Anak buah kok mirang-mirangno ketua iki lho piye jajalan. Kok ora kenal iku. Ya wis ngene lho Mas, wong pancene sampean mah ngakon aku rene pergo aku ya urung kenalan urung tepung kalih panjenenganipun ingkang mengkugati. Sakniki wong jenengan tekane mang rak ketawan. Iya bos aku. Tulung aku kabari sing duwe gawe ki sapa. Sampeyan iki karo tenan. Ora. Alah. Mosok gak roh. Lah iya. Tulung sampean. Aku dono sapa sing duwe gawe. Sing digawe karo. Iya ora roh. Lah bapak kok iso. Lah iya asmane sinten? Lah sing digawe aku dhewe yo gak roh bos. Lah wong aku sing ketuane ora ngerti lho kowe anak buah kok kepengin ngerti. Aku mau yalah ya yakin aku mbok kon rene ora ngerti. Lho sampean kok melu rene lah apa? Lah aku dhewe yo gak roh bos. Wong raya me kaya citakan kloset ngene gaya. Iki sing duwe gawe iku Pak Anesu sing sunat sing lanang. Nek sing wedok mboke sing sunat. Oh iya. Kalau wong takon go Mbak anu Mas kae lo Ibu kale Bapak ndi? Jenenge sapa lah? Alah ya Allah. Rene go tak omongi. Jenenge sapa lah, Dik? Bareng duwe gawe didandani diriasi ya Allah. Ketok menik-menik ya. Iso. Sing nyari sapa? Alex semua iso nyentir ngono. Kaya aku suwiti lho jedil lho macam yo. Ngoten niku nek upamane ora duwe gawe ngoten dikongkon ngono mesti ra kersa lho. Ora ngarah, Bos, wong bojo kowe tau dandan malah digudak wong pirang-pirang. Lah perkarane napa? Walisan wediaan ameh budal arisan, Bos. Gerimis sithik-sithik. Wedake tik wedak FIFA tabur nomor 4 mbek nomor 5 tak campur. Lah terus Kodianan dak nrotol-nrotol kaya panu, melayu malah do. Duh, saiki wis bento bojone sendor ngono. Lah nggih, wong bojo iki paling ora iki ben ketok ayu matur to kali ibu-ibu. Gini ya. Garwa iku jare sigaraning jiwa. Sigaraning jiwa. Paling ora wong lanang harus tanggung jawab. Lho jelas piye to carane wong wedok ben ketok ayu, wong wedok ben ketok sumringah. Umpama wong lanang teko nyambut gawe teko ngomah iki diesemi ngono ae, atine wis luluh, atine wis seneng. Wong wedok diweneh ana duit. Wong wedok lebokno nok nggone salon ora nek kowe. Lho bojoku tak lebokno salon metu budek kok, Bos. Tenan salone tak ngwedekno mesisan metu malah gak ndungu belas. Iki keterangane apa iki? Jare mbok kon lebokno salon. Lho iya to, Mas. Wis, Bos. Tak lebokno salon kan iki gak ndungu belas. Metu tuh budek malah ngono terus kok. Maksudnya iki salon apa ya Mas? Dak salon ngene iki ya. Ya ampun Gusti, bareng ngono kaslametan kanggo lho dilepno. Maksudnya iki salon ora kok salon audio ki ora. Lho, salon nek ra salon audio salon apa? Maksudnya salon iku dilebokno nok nggone salon kecantikan. Sing maune rambute ireng iso disemir rada coklat, rada putih, rada abang kae. Dikirik bodeng. Apa? Dikirik bodeng dikencengno ngene lho, Bos. Ora kirik bonding nek Mas. Lah apa, Bos? Asu bonding. Iku mangkel ae aku. Maune rikel-rikel. Kirik bonding. Lah iya iku. Lah iya. Raine terus dipecel. Dipecel. Gen ketok apa gen ketok meling-meling ngono. Iku jenenge divesel. Divesel. Ora nek kowe. Lah ora mungkin. Masa bojo kok ditukokno wedak FIFA nomor 5 karo nomor 4. Ya nek ketemu banyu ya terusan dadi blenok-blenok kaya panunen, Mas. Aku iku tau kisinan kok, Bos. Perkarane tak tukokno wedak sing sponsor TV. Heeh. Wajah hitam menjadi putih. Wedak pon. Lah, takon nganggo wedak pon raine malah wideng. Lho, ya ora. Takok ibu-ibu, ra mboten to Bu nek wedak pon, Bu? Lah menawa mare ayu to. Marai padha pone lho. Lah bojoku wetone kliwon kok, Bos. Tak wedaki pon yo ketok wideng kaya genderuwo. Bangsul, kok malah perkara weton. Lah iku pon iku nama merek wedak. Oh alah. Ning mang bareng kowe ngomong garwane sing duwe gawe jantenane. Sapa Mbak? Sinten Mbak sinten? Mbak asmanipun
Ayo aja. Asmanipun maju. Aku ndungu wiwi ngono tok lho. Asmanipun sinten? Oh, alah mangan suwiwi. Cakar masuk emoh kowe, Mbak. Mangan. Ana asma kok mangan suwiwi lho. Mbak Dwi. Heeh. Mbak Dwi nggih. Nggih. Oh. Oh, Mas Rokim lagi anu ke pasar. Mboten izin mangke Izin, dalu. engko bengi, Mbak. Nggih. Lah terus sing sapa asmane bapak sapa? Asmane bapak sapa? Rudi. Udi. Oh, Mas Rudi. Ya Allah, ki duwe gawe sunatan ya, Mas. Sing disunatno sapa? Untu. Untu. Ipar. Iqbal. Wis dongakno ae. Nggih. Muga-muga Dik Iqbal Dik Iqbal sunat iso dadi bocah sing pinter. Amin. Sunat iso ndang mari. Amin. Pamrih apa jenenge wong sunat ngono jarene ngilangke hadas. Hadas, nggih. Ya ta, mulane saiki Mas Iqbal wis akil balik. Amin, Saiki amin, amin. Mas Iqbal wis dadi Joko. Joko. Luar biasa. Alhamdulillah. Iki mang kok ana padi-padi barang ki mang lha apa to Lah jane? iki rencanane rak suminten arep dadi nganten. Lho, entuk Iqbal Kok untuk Iqbal? Iqbal lagi sunat malah mbok kon dadi nganten. lah kok terus dadi manten. Lah iya Bos, jarene iki kabare ameh entuk anake wong Trenggalek. Putrane wong Tegal. Putrane wong Trenggalek, Layak aku dikon gawe undangan. Pak Digdo Ngalim. Raden Subroto Subroto. entuk Suminten. Suminten. Wong bejo iki ra kaya Suminten ya. Iya Bos. Duwe bojo ndelalah putrane Adipati wajan tenan. Wong pancene Suminten ya ayu. Ayu Bos, Suminten cah wedok Ora ora kaya bojomu. bojoku ya ayu jane Bos. Ya wis nek Murah ngono kopen. aku tak cepak-cepak le duwe gawe panjenenganipun Pak D. Oke. Aku wis mempersiapno ubur rampene. Ubur rampene. Undangan wis tak gawe. Siap. Snack cilik-cilikan wis tak gawe. Siap. Ngandani naib wis tak kandani. Wis kabeh. Tukang foto wis tak omongi. Wis kabeh. Kowe penggaweanmu apa? Ngentekno jajan. Lah kok trimo ngentekno jajan iki lho? Lah apa ya Bos? Ya menghibur. Kowe sing menghibur ae, Mas. Ngibur lagu apa Bos? Ah, Saya ibu-ibu njaluk lagu apa? Ah, Mbak Dwi minta lagu apa? Heh? Terserah. Wow, Lagu terserah iki lagune sapa? ciptaane sapa? Ciptane sapa? Ciptaanku. Ya ampun. Oh, sing laguku terserah iku. Carane lagu pasrah bongkokan ah ya. Ya ampun, ya Lagu ampun. pasrah bongkokan. Wis dikei sing lagi ngetren. Apa, Mas? Nyandak apa ora iki harus lagu. Nanda, engko tak bantu. Ngono? Heeh. Katresnan Jati. Wow, Ndek ae lho arep. Katresnan Jati. Katresnan. Sejati. Wow. Apa iku lagu iku? Aku yo lagi eling-eling. Iki mang sunane dulur-dulur sing tau nimbali aku ning pojokan kono lho. Katresnan sejati. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing wayahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada. Wow. Dhuwur sithik kuat. Gara-gara PC-ne wis metu. Iki jeneng deler. Lalu BPKB-ne roti kenek. Janji tresno disekseni lintang-lintang satengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula
spesial buat Mas Suroso dan Mas Agus yang meminta Katresnan Jati. Wow. Bocah iki jebule ora sak baene, Cak. Ferry, emang lek ngapalno sediluk ning kuwi. Halo Fer, ayo Fer. Oke. Katresnan Jati. Iya. Spesial katresnane panjenenganipun Mbak Dwi dalah Mas apa nang aku lali Rudi. Yo aku teko gendong tresno lelakon asmara dadi sewu tamba ngobrani ati jiwa limas tentremno atimu aku setya ngenteni tekamu bunga ku bisa ketemu tresno
tresno suci manggiyo arahayu yo lulus sing lulus ben lah iki apa sing di sagrak Bocah sisan. Wong anakku iki arep dadi nganten malah sing nyogrok kowe. lah aku karo Dik Wah, bejone ora kaya sampean, Dik. Lah iya iso ngono. Lah terus piye wong duwe anak terus sampe dipek mantu bupati Lho ya. iya pancen kabeh kuwi mau wis nasib. Dadi nasib iki ora kena diowahi. ora iso diowahi Ah, iya. Sopo iki? bocah bento campur edan Sapa sing beto? Film entek. Film iki entek apa piye? ora lha kok pel kuntek aku apa Lah kowe iki omate dianem ngono apa piye? aku iki sewaras Anak kowe iki waras. Lho kembang mayang mek grabati terop-terop bone Berbana dinggo apa Dadi matene minten karo Den Mase Broto. minten karo Den Mase Broto Iya. nek Den Mase Broto iki sida dadi nganten Karo minten to? ora Lah terus karo cempluk Bereki watu jase. Jase bereki watu. Pak tampani, Dik. Wong arek ngono. Sarake nek tibone gledak lak dibedhok ngono piye? Tak tampani. Nyidro. Kang. Kira-kira kowe isih wani nyembelih wong ta ora? Ya isih wani. Wani tenan? Iya. Yen pancen kaya ngono cemplok sembelih. Iya. Dik. Sampean iki janeno wong piye? Bocah sampean kandhani wis dadi bocah sing apik. Lho, lah kok malah kon nyembelih wong meneh? Nganti aku tumindak kaya ngono mergo atiku gelo anakku suminten kaya ngene kejadiane. Kabeh gara-gara cempluk. Ngene lho, Dik, perkara cempluk ku dipikir keri. Terus? Iki lho suminten sing penting. Sing anakmu tambani sik. Tambani aku jere dukun. Ora iso. Aku dukun. Kowe sing nambani. Aku. Kowe ae. Ya tambanane. Santolot. Asale pari balik. Pari. Asale beras. Balik beras. Asale mari balik. Mari. Asale waras balik. Balik waras. Ago. Kurang nanti. Baleni neh. Asale pari balik. Beras. Beras. Pari. Asale beras balik. Pari. Duh, mana kok wolak-walik. Lah piye? Asale pari. Balik pari. Asale beras. Balik beras. Asale mari balik mari. Asale waras. Balik. Waras. Waras, Do. Yo ya. Malah. Hayalah salat. Beto kaya Tangi, Nduk. Dan wis to. Apa le? Lah? Brata. Nama sebrata. Wah, iki. Anakku malah majnun. Majnun apa? Bento. Beto. Aku pacai. Acai. Halo Fajar. Rumah sakit umum. Hei. Ojo macem-macem. Wis. Manut, yo. Anakku wis karepe piye ditutno wae. Yo. Ngono, Nduk. Mulane aja nganggo iku.
Regane piro engko tak tanggapno, Nduk? Regane kok takokno ya, Pak. Iya. Wes, Aku tak wedaan. wes wedaan. Sing ayu, Ton. Wes, aku tak lipenan ya, Pak. Eh. Loh, loh, loh. Ana apa? Ana apa? Subroto ning jero. Muaten. Aku. Wah, iya. Bener nek wong bento. Aja ngono ah. Sakrat Kowe iki dadi apa kowe? komandan pertelon. Hei, para tamu. Sioko. Nagito ngito. Nadia. Dar. Dor siji, dor loro, dor telu. Aku dadi ngene. Sese malah kaya wong bento. Kok ditumpakno gajahe wayu mangku. Ya, tumpakno gajah. Iya, rane desa Timbrangan. Sumpengno desa. Saiki tidak diisit kanca karo guru. Lho, Dra. Anjene bocah ngono kok, Nduk. Lah, kocane janane. Ngono. Dadi pengapitku ya. Ya, wis bandani. Apik, Nduk. Wis manut ae manut. Dadi putri Jumlah. Manut.
bisa ketemu karo kowe ing papan. Sajae kono wigati kepengin ketemu karo aku lho, Nggolo. Ayo pancen ana wigati mung aku aweh kabar. Ana kabar apa? Ayo ponamu si Cempluk. Iya, iki dina iki mati. Gulune digorok. Cempluk iki mati. Digorok gulune. Wah, mati darah dipendem no. Ndonto jajal. Aku iki wong tuwa dikabari yen ponane mati kok ya dipendem. Lah mati arep mok bothok ora pendem. Ya mung wae iki matine mergo ora kinersake dening Gusti Kang Akare Jagat. Iya, disikolo dening liyan. Ini lho, mbok menawa nganti anakmu duwe lakon kaya ngono, mbok menawa wae anakmu Cempluk kulino gawe gelane atine liyan ngono. Saka rumangsaku anakku Cempluk wis cilik nganti bawang. Ora tau gawe gelane. Nah ora Cempluk mbok menawa kowe ngono. Saya aku. Aku kuwi sawijining talku ning dunya iki mung tetulung karo liyan. Ngono iku rumangsaku. Ayo sing goblok kuwi sing ngorok gulune anak. Lah kok goblok? Mergo bendone iki ditinggal. Ning Paturo. Ya terus, bareng bendo tak teliti. Iki ana disikane gaweane panggi ing Siman. Oh. Lah iki. Mula aku iso nentake menungso sing gorok gulune anakku. Iki ora liya wong-wongmu ing Siman. Mbuh kuwi kongkonanmu. Mbuh ora kuwi aku di kapicayan sing tak akoni pancen aku kongkonan karo Singa Nyidra muridku kang supaya mbleh anakmu Cempluk. Iya. Dadi kowe iya mergo apa? Ora atiku gara-gara kowe nonyol anakmu Cempluk. Satemah dina iki anakku minten dadi wong bentut. Ayo. Mergo kowe pengen bebesanan kan Kanjenge Adipati Galep. Takoni nganti murung ngono besanan. Iya. Mergo Den Mas Broto kedanan karo anakmu kok tonyol-tonyolke. Ora dikesaku nonyol-nonyolke. Ning sing kedanan anakku iki Den Mas. Wah, kayunen anakmu apa piye? Nanging ngerti yo. Piye? Senajan Cempluk iki mati buruk. Iya. Ning patine Cempluk iki isih ana sak jabaning. Nyatane ndak jalukake panguasane Gusti Kang Akare Jagat. Satemah bisa walung. Lah terus karepmu? Ayo saiki kari kowe pepitungan kelawan aku. Ibarate kowe iki hutang kelawan aku. Hutang duit yo kudu nyaur no. Utang pati uga kudu nyaur pati. Yen pancen karo trimo sisan gawe dadak berarti gelar ning kene. Ayo. Iya.
kaparan sedaya kula aturi ngendika perkawisipun kados pundi kula derek. Nembe kemawon kula niku gelut kalih Warok Siman Guna Seto. Merga Warok Siman Guna Seto niku ingkang damel onar wonten ing jagating Kadipaten Trenggalek lan Ponorogo. Satemah Warok Siman Guna Seto kula tamani nguyung bang peparinge Kanjeng Sunan Jumudring Pejah. Pejah. Kene Pak Dik. Aku lha apa iki? Gonmu nganggo sanjangan ruwak rawek kaya ngono. Apa ora krasa jroning ati? Ora krasa kok Pak Dik. Tenane kowe mau wis kelakon edan. Wedan. Ayo rayune kowe iki durung kelakon mlebu pasar. Umpama kowe wis mlebu pasar ngono wis angel tambahan. Nganti ngene mergo aku pengen dadi bojone Den Mas Broto Pak Dik. Kowe wis tau ngerti Den Mas Broto. Derek. Iki. Lho, niki. Malah bagus e. Lho malah wedi Pak Dik. Rupamu kaya ngono Pak ora wedi piye to? Nyun sewu nggih Den Mas Broto. Nggih Bapak Parowo. Ponakan kula si Cempluk si Suminten. Suminten ngantos direwangi edan turut dalan. Niku nggih namung menggalihaken piyambakipun tresna dhateng. Rening samenika sampun dados tiyang lula merga bapakipun mati. Mbok nggih kersa Den Mas Broto menika mendhet bojo dhateng ponakan kula niki. Bapak, menawi kula mboten badhe silak babar pisah, namung gandeng kula menika wonten ing ngagem nggih bojo kula si Cempluk Warsiah, kula borongaken kalian Cempluk Warsiah. Kowe piye, Nduk Cah? Oh, Nggih, Pak. mesake ya adimu Suminten direwangi edan iki mergo kedanan Den Mas Broto. Ayo wis Iki yo balas diwayah karo aku. Nah, Kok aku ngalah kok. Mesake kalih adik kula pun diwayah mboten napa-napa. Kula nderek kalian bojo kula Cempluk Warsiah. kaya ngono. Nggih. Rening iki ndak gila wis ana kerampungan. Bab kegeling praja ana ing Kadipaten Trenggalek. Ngono. Sira ndak aturi pisan yo mangayu bagya lan nyuwun pamit. Rening lakon Warok Suramenggala iki wis purna. Oh ngaten. Sirnanipun angkara murka ing Trenggalek sawetahipun mahanani tentrem swasana sawetahipun ing Trenggalek. Rahayu, rahayu sami ya pinanggih.